Oke, Mbak Asmaul bersama Mas Alfani, Masya Allah Mbak manten cantik sekali malam hari ini. Dibaluti make up dari Tamira, MUA dan dekorasi, Masya Allah sudah membuat pengantin kita cantik sekali ya. Mbak manten sama manten request sinarengan. Matur suwun ya Dek, wis kancani aku selama ini. Aku sing matur suwun. Matur suwun sing gane ngono. Nyanyi supaya Mbak. Sini Mbak. Katresna kepak kasilan sayang. Ayo sayang, sini sayang. Sabar dong, sini. Kasmaran tenang mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngajari aku selama iki wis iso saling bisa nyanyi Mbak Manten? Kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut apa? Tatap laku